Nggak pulang kerap bener. Nggak pulang ngerdoh. Maskeran aja anda, wah kancuan tak pak kerap. Lah ayo, banyak yang bisa buka tuh buka rumahan. Wah kukusnya kayak ngunuan. Ati rono guys, paling dhuwur dhewe guys tanjakan nih. Kukusnya nyebrang rono tapi jambune wis agak kudu semaput. Kancane sing kudu semaput. Kancane ya dipikirno. Guys. Nah, jalan gunung sih koyo boleh nanjake nemen ya apa iki. Arek-arek kaya budal koyo ndak tapi wis sehat budal itu. Jajal yo. Lah, nyerono wis. Masalahe kuat apa ndak nanjak ndek kono soal e ndelok sing gowo mbenan ndelok sing gowo banyu putih soal e nekat iki wis Pak jaket gue ala kowang aduh jaket carry mas eh awak menang di masker tok kayak tidak menang. Kalah ambek arek-arek jakete wis. Munggah munggah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat krono Allah Subhanahu wa taala. Baru ini orang daerah. Tak nak. Uur gitu. Itu pasti. Mak curing deh. Curing lagi. Iya, mak curing. Yo. Lewat tu. Kerang di sana. Aduh, mengenai kira. Cari menyun supir wis. Nah. Wah, nitik menyun rek. Yo. Gue ilmune lek. Guys. Siang hari tentunya aja. Lek mudun wis enak no. Iku lawang ngono gae rek. Awak dhewe di pojok kono. Hah? Bayang ora jal di pojok kono kono rene kon, hah? Waduh ae paling yo. Lek mudun enak. Dhuwur ora ketara yo saking opo sing toko kono ketok dhuwur sing kono. Ku tengah-tengah padha ae rupane iki. Hah? Kuat apa belerangnya? Semaput tuan, tidak kuat balik tuan. Ya ikut. Kuat tuan tidak? Kek kuat cuma itu. Hah? Saya bukan si kuat cuma itu. Salah ni, oh diliwati pendino rupanya. Noen ni pagi. Ayo. Suara di sini. Wah, jalannya mobilan. Nggak kok kamera. Jalannya biasa ya guys ya. Nggak ketoro curangi. Tapi lah langsung ini. Jalan.
lah sodrek e. Waduh. Temen ora dalane ora arek. Waduh to. Gila. Konlek delok to kono ono dalane iki. Delok to kono. Ya iya wis. Lah no, ade delok ya jane mung ngono kan dalane. Are ana gitu kono kok. Padang savana iki kene berarti. Delok mung karono. Dhuwur. Lek delok to kene dhuwure padha. Iya. Lek delok to kene lho. Aku dhuwur. Pedene amber iki lho. Amber kok iso tak roah. Lek ndak amber to kono iso ya. Lah iya. Masih udan nih ndak. Jajal rono aja, jajal rono ah. Kok ono anu barang. Hah? Iya wale. Masih banyak hutan kan? Dane digedek no. Ya lek mendung. Lek mendung kok gelis ya? Ya. Ora dak lek mung gawe iki lek. Ngapa kabeh dak dijajal ya wang-wangen. Jajal si ae wis. Penasaran sih. Heeh. Aku foto-foto sing ndak arep dalane iki yo iki wis. Delok nih channel-e Menara Bangun iki. Cok isine sin ngate subscribe. Cek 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 cek. Satu mate iki anu kon. Duh, dalane kok ilang enggak iki rek. Wah, lho mendhuwur yo padha ae kok. Wot bae koyo iki tas yo. Teko dewar koyo ono dalane. Balik kelaran kali masih itu kan loro. Ya apa yang ada itu kene. Ya guling-guling masih sih. Ini mau murid kita berjuang no. Berjuang Mas. Yang penting info ini follow. Kena kok baca wong-wong iki. Ndak kuat lek kaya awak wis. Itu bawa masker. Kok hutan dek ini tak lucu rek. Aduh. Ning sari kula sing curam e. Woyo le wedak dek ini. Ketara rek kon, kurang ajar iki. Tak cendungnya. Banyak, no. Di pucuk kok, no. Banyak-banyak kan tak mungkin. Kau pucuk kono. Merene. Tunggal kau pucuk. Awai. Jangan nak mulut loh.
Ya, tentunya kami akan berjuang pelan-pelan, Mas. Ya, apa kata-kata iki loh. Eh. Tetap semangat no, Mas. Buat Mas. Sat-sat. Awan, coba sandal iki. Anggo woi. Wah, mengkau gae le. Oh, gae kon. Aduh, nak. Ya Allah. Balik padha-padhae padha dhuure kok. Rasa titik rono enak rono rene tengahe. Aduh, wis gak dhewe lek ono are eh nyandi iki podo ati mungkin podo iki. Aduh, waduh, rek, nanti ini tuh, jalan ini, rek ya, dewe, ya apa, ada ini, sih? Ya Allah waduh, kok petan, il waduh yang ini, denger, ini, gue nanti petah, omongan, gue ngajar, ini tutup puncak Nil. Hah? Aduh, turun. Aduh. Aduh. Ini penuh perjuangan, guys. Aduh. Ya fokus sih. Aduh. Aduh, Nil tutup puncak kira jari. Ya. Ya. Aku kedero, Bang. Kedera ya Allah. Puncak. Aduh. Itu puncak. Loh. Dilala awake dhewe tutuk kene angine nang ngene awake dhewe mandeg yo rek. Ya Allah. Persuwun Gusti. Waduh, kok tambah parah rek dalane rek. Wedune. Purana ya iso nyundarna. Ya bener po cah rono yo. Rono yo. Hah? Tukang parkir ndak gelem. Pedale ndek kono. Eh tukang parkir ndak gelem ten nganti bengi. Mau ndak gelem ngene. Ambu ndar. Jore tok yen. Loh, iya. Wuh. Boleh. Pendaki kan biasane sepatuan yo. Konco ku cekeran. Guys, udune. Ini ati mek di kono ya wis, Mang. Penasaran kepengin rene lho. Kaset. Foto rek kok ana wong foto malah, Mang. Hah? Iki kok lho wong ketok gununge yo. Gunung patoke yo. Gunung patok. Yo gunung patoke yo. Selfie.
Gak akan selfie gitu. Kuatir.